sumur, Mas. Soy. Satria Madangkara Brahma Kumbara. Iki kakange si pedang setan Mantili. Duwe kadigdayan aji serajiwa lampah lumpuh waringin sungsang. Biyen Ki Jaralugina kalah karo aku. Ning aku dro karo biksu Kampala. Mergo kono duwe aji salju menyiram bumi. Adimu jenenge sapa? Si pedang setan jenenge Mantili. Mantili. Heeh, Mantili. Bojone Patih Gotala. Biyen. Apa men laire bareng radio ki biyen. Apa abramu? Ah. Oh. Wedian bendeles. Alas. Oh. Wisaya Indriyaksa Sarama Pruta Pawana Panamargana Samirana lan Warayang Wantaramiji dumateng ingkang abdi kalilan kula cumadong dawuh sinuwun Prabu Dewa Srani. Kalilan kula cumadong dawuh sinuwun. Apa to sebabe wadyabala ing negara Tunggul Malaya ados tak awis cedhak saya ndak raketake. Mergana bab wigati ingkang bakal ndak babar. Nadyan wis sawetara suwe anggenku mboyong mustikaning jejantung. Ya kuwi Bathari Dasanala mapan ning Taman Sari negaraku kene. Ning parandene
sewu dalan tak temoho pirang-pirang cara tak budidaya tetep dresana lelumuh leladi kelawan dewa srani semune kang gumana musik sajroning batin mung panengah Pandhawa ya kuwi si Janaka kula kang mangkono Patih Srenggayaksa kados pundi sinuwun Ripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhone kepara malah kenceng ngono. Nganti Pramadya bala sawetara siaga ing diri sawega ing gati. Golek ana sing jenenge Raden Arjuna. Sapa sing bisa mocok janggane Janaka bakal nampa ganjaran gedhe saka panjenengan ingsun. Boten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun bidhal benjang menapa. Nadyan sambung obor colok lintang rambatan bundak. Liwata dalan sisih wetan Padya Bala Tunggul Malaya budhal dina iki yoga ing diri sawega ing gati waton lanang nyekel gaman budhal dina iki maju yuk
ana gung liwang liwung anane amung sepo sepi sepah samun parandene ana satriya ingkang mapan ing kono hanenggih panengah Pandhawa satriya ing Madukara Raden Arjuna awis tinggal peteng jagate surem kang dadi guayane melang-melang jroning penggalih kaya ninggal dahi pinggiring galumbang karana katresnane wis anis rasa sengseme wis sirna sineblak mawi tembung dening Kang Rama Mara Sepuh nenggih Sang Bathara Brahma tanggap ing sasmita nenggih Kyai Semar Badranaya datang katun ingkang putra Nalagaring Petruk miwah Bagong tansah sumandhing budidaya mrih lejaring ing nandhang karuna wadananira ayu kumel kocam rahnya marak tani mbegagak ugak sadulita melae nuwun sewu Gus Ndara Dananjaya kula saged anggagapi ripalungguhan samangke ndika nembe nandhang Sungkawa karana kapegatan dening rosane rasa tresna kula mboten maido teng donya niku mboten wonten kaendahan sing ngungkuli endahing katresnan. Kula wangsuli atur kula teng jagat niki mboten wonten kaendahan sing ngungkuli endahing katresnan lan teng donya niki mboten wonten panjerit sing ngungkuli tangising katresnan. Kesusahan sing banget nyenengake niku lamun to kangen karo wong sing ditresnani ning wonge ora ana kangen karo wong sing ditresnani mongko wonge ora ana di WA ora bales ning nyetatus terus niku lara teng ati
Rasakno kowe reng salah iku dadak duet barang. Entek-entekane wis diblokir to saiki. Wis lah, kaya lelakonku jadi kaya ngene iki lho. Awijane semoh mangke moh parandene dirudo paripeksa akhire ya kaya ngene berantakan rumah tanggaku. Kok iso rumah tangga kuwi apa rumah tangga ora. Tegese aku nyambut gawe ning kampus nggih rumah tangga ngono lho, Le. Ngoten niku, nggih. Kula mboten maido. Tresnani, nggih nuwun sewu. Tresnani niku mboten perkara mung sampeyan mboten nglarani kalian wong sing mang tresnani ning kosok baline piye carane sampeyan ikhlas lila legawa nampani rasa lara awit saka pakartine wong sing mang tresnani. Dadi tresna sing sejati niku kudu nampa ikhlas lahir batin lamun to dilarani atimu kalian wong sing mang tresnani. Ngoten niku. Lah mau ya wis. Katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titah ingkang awujud uruping jiwa luhur. Lan menapa to sebabe menungsa kok pinaringan rosaning rasa tresna supados para titah antarane jalu lan pawestri saged gesang bebrayan linambaran sucining bebuden supados saged dadi lantaran tumangkari menungsa ing jagat raya nenggih laire jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah lan ugi talining katresnan. Kejawi saking menika Gus, katresnan dipun paringaken dumateng menungsa ing pangajab supados sedaya tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna. Mboten namung bab katresnane lanang lan wadon, nanging katresnanipun menungsa kalian sesamining gesang. Welas asih rasa trenyuh guyub rukun samar sinamat dan daya dinayan gotong royong niku woing katresnan dados menawi tiyang menika saged bebles anggenipun gagapi lan pinter ngetrapake mungguing tumindak jagat niki wontenipun namung seneng lan tentrem merga kesrambah kalian sucining katresnan. Lho niku lan malihipun sinuwun nuwun sewu. Katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang kula kalian panjenengan boten saged nampik lan milih. Katresnan menika boten saged dipun peksa merga tresna niku sipate tulus. Mila katresnan kok kanggo dolanan, katresnan kok kanggo lemeran, katresnan kok kanggo nglarani karo pacangane, katresnan kok kanggo selingkuh sedeng karo wong liya. Tiyang kala wau mesti bakal kena walating katresnan upamane dadi prawan ayu kaya apa nganti tuwek ora bakal entuk bojo niku mangke. Wonge teko aku tak duit barang nyapa mau aku. Alae rasakno kaya ngono kuwi. Nuwun sewu. Ndara Arjuna menika sanes saudon saurupan ning sampeyan niku lelananging jagat pitataning para umat. Ampun namung sedih kemawon, ampun namung kendelan kemawon. Cobi mangtamatake lakuning jangka kodrat menika. Kula pitados waton sampeyan saben sukun jangkah asta ngrembyah tansah ngagungaken kalian purbaning Hyang Wisesa. Tartamtu pengiran badhe mayungi kalih sampeyan mayungi dumateng ingkang garwa Dresanala kalebet putra ingkang kinandhut dening ingkang garwa Raden. Lela-lela linali saya kadriya Triasmara marang sang kadiraste ratu ratune wong cakra gambang
Kumasri mring kula Mansaya ate ing kula entik si penunggal patek nono panunggul apa susane susong kulisa sama aja di ndak kualat lah iya bener kandhamu bagus mung dingkluk nyawang karo ayang-ayangi dhewe. Mesti kowe sing jenenge Janaka. Dasar para nyata. Barisan dampyak-dampyak. Kowe saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu? Mburi saka negara Tunggul Malaya. Kesete sesembahanku Prabu Dewa Srani kumandhang garba kang dadi aranku. Ana wigati apa kowe nyegat lakune Arjuna? Aku bakal nampa bebungah gedhe saka Ratu Gustiku lamun to bisa nyrimpung sikilmu, bondo tanganmu, mocok jangkamu. Mula ripalungguhan iki karepmu piye bangga apa nutut? Yen bangga ra srimpung sikilmu lan nutut, tak pecah sirah. Yen pancen tekamu kene mung waton Sulaya. Ketokno kaprawiranmu. Nyata prajurit prawira maju para ngarsa tak sambi sila tumpang nggo gatheng ndasmu piye apa abam
sugih kendel bondo wani legan golek momongan bupunuk golek pasangan prangi tatal grajau majus jangkah tebak diadamu cepat ki kamu nglayang nyala menyerah kurni pateng pusakan jroning kewok mandi kokon kang padrangipun
Waduh ya. Wah. Begin. Metu saka lemah bengkah. Ora lemah bengkah, sumur, Mas. Sowe. Satria Madangkara, Brahma Kumbara. Iki kakange si pedang setan Mantili. Duwe kadegdayan aji serajiwa lampah lumpuh waringin sungsang. Biyen Ki Jaralugina kalah karo aku. Ning aku dro karo biksu Kampala. Mergo kono duwe aji salju menyiram bumi. Adimu jenenge sapa? Si pedang setan jenenge Mantili. Mantili. Heeh, Mantili. Bojone Patih Gotala. Biyen. Apa men laire bareng radio ki biyen. Apa kamu? Ah. Oh. Wedian bendeles. Awas. Oh. Woi. Oh. Ah. Oh, awas. Oh. Wah. Woi. Hey, hey. Hey, hey. Hey, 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 hey.
Arang ranjang ratu. Oh. Ah. Oh. Ai. Sakura kiri-kiri nyolir papoto